Niki dimulai ya ora langsung lahir mboten nggih meteng dhisik. Tiang mriki lha ora katon meteng ngerti-ngerti wis lahir. Anu mandan dicirit. Nek Kanjeng Nabi nggih terang-terangan umur 6 bulan teng kandungan, ibunde Kanjeng Nabi nate ngimpi, Pak. Dipun panggih kali tiang-tiang, sing tiang niku ngendika, sing nang jero kandunganmu Siti Aminah kuwi arep dadi pemimpin ning umat. Mengko nek wis lahir jenengono Muhammad sallallahu. Dadi jenengan Muhammad niku saking impen. Engger impene nini Darmin iki anu ngimpen gawaken lho. Tapi impene Siti Aminah niku karena bersing ati niku langsung pantulan sinar saking Allah Mahfud, informasi saking Gusti. Niki sing naminipun nggih nek cara wong Jawa niku ana ngimpi puspa tajem. Nggih napa nggih? Enten sing naminipun ru'yatus shodiqah. Ngimpi sing bener niku pantulan saking Allah Mahfud, berita saking Gusti. Lah niki kemudian saestu lahir dipun paringi jeneng Muhammad. Nah, sallallahu alaihi wasallam niki kula panjenengan yang nambahi nggih. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah umur 6 tahun niki ibune sedo. Kemudian derek mbah Mbah Abdul Muthalib. Umur 8 tahun mbah sedo. Terus nderek pamane paman Abu Thalib sampai dewasa. Umur 25 tahun mbeto dagangane Siti Khadijah. Laris daganganipun. Kur budake Siti Khadijah sinamipun Maisarah nyeritakaken kemuliaane Kanjeng Nabi, kemudian Siti Khadijah kesengsem jatuh cinta caritane. Wah. Ringkes sing cerita kemudian nikah Bapak Ibu para rawuh. Kenapa nggih? Dan niki selama nikah sami kali ibu Siti Khadijah, Kanjeng Nabi niki mboten nonton garwa sanesipun. Karena Siti Khadijah niku tiyang yang hebat. Lho panjenengan saya umur pinten tahun kawan dosa tahun Kanjeng Nabi diangkat sebagai rasul. Diutus teng Gusti Allah, innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Ora diutus Gusti Nabi kejaba kanggo nyempurnakan akhlake menungso. Mulailah dari dakwah melalui Darul Arqam. Darul wonten griya naminipun umat namine tiyang Arqam, mulane dijenengen Darul Arqam, rumah Arqam. Teng mriku Pak gembleng sahabate Kanjeng Nabi. 1, 2, 3 gembleng militan, kemudian akhirnya jadi tokoh-tokoh yang luar biasa menjadi teladan, terus berkembang ke seluruh jazirah Arabia, ke seluruh dunia niku saking tiang kalawau. Niki pramila saking menika monggo Bapak Ibu para rawuh kagung sanak putri ingkang kamulyakan, tiang-tiang sing digembleng Kanjeng Nabi, sing dibimbing Kanjeng Nabi niki mempunyai sifat menonjol wonten gangsal. Jadi nek kula panjenengan saya kepengin nderek Kanjeng Nabi sing mengko nampi sapangat saking Kanjeng Nabi, paling boten sifat 5 niki kudu wonten. Ngertos napa dereng? Ngertos napa dereng? Aturaken napa mboten? Setunggal napa kali? Oh, kali. Engga ayate dipun waos. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. Tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rampung nggih? Terus saya sinapa?
Muhammadur Rasulullah walladzina mahu asyidda'u 'alal kufar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pengikut-pengikutnya mempunyai sifat asyidda'u 'alal kufar. Siji, ruhama'u bainahum, loro, tarahum rukaan sujada, telu, yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, papat, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ada lima karakteristik atau tanda pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa lima tanda itu? Mari kita perhatikan. Nek cara Pak Kiai Zainuddin, nek cara Gus Dur, saudara sekalian, di dalam Al-Qur'an itu diterangkan dengan jelas tanda-tanda pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa itu? Sing nomor siji asyidda'u 'alal kufar. Nek kula panjenengan saha kepengin nderek Kanjeng Nabi, nek kula panjenengan saha kepengin nampi sabangat saking Kanjeng Nabi, nek kula panjenengan saha kepengin dadi pengikut setiane Kanjeng Nabi, nomor siji sing boten kenging ditawar-tawar sifat asyidda'u 'alal kufar. Tegas prinsipe, tetep imane, ora gelayah-gelayah. Sekali iman tetap iman, sekali Islam tetap Islam, sekali la ilaha illallah tetap la ilaha. Niki sahabate Kanjeng Nabi sing digembleng wonten Darul Arqam, luar biasa. Jangankan harta, jangankan jabatan, nyawa ditaruhkan, nyawa dipertaruhkan untuk mempertahankan keimanan. Betul? Sampai-sampai anak pengikut Kanjeng Nabi kon ampun dakwah mboten purun Pak, sampai tangan dipotong, kaki kiri dan kaki kiri dipotong, tangan kanan dipotong, sampai gulu dipotong, glundung si Allahu Akbar. Niki sahabat mboten kados kula jenengan apa maning tiang Karang Reja karep milih di glundung e 50.000 langsung pindah, apa maning ana klen tapi abang atusan pun ora kemutan pingin janji apa. Kadang-kadang wonten sing ngene niku tiyang mriku-mriku nek mriki sing mboten kula terangaken pun jelas. Maksudnya jelas mboten kaya niku. Tiyang mriki kokoh-kokoh iman. Kokoh-kokoh nek janji selalu ditepati. Ya umpama ora nepati ya kurang pisan pindho ning sering. Riyen lho nek sene iku sih. Loh, pengikuti Kanjeng Nabi mboten. Sekali iman tetap iman, sekali Islam tetap Islam, sekali la ilaha illallah tetap la ilaha. Pecah netepi iman, nyebut la ilaha. Wilane pesan kula kali panjenengan nek kepengin dadi pengikuti Kanjeng Nabi, sing kepengin nabi sapa ngajak Kanjeng Nabi, sing nomor siji ayo iman dijaga sampai mati, minimal pecah nyebut la ilaha illallah. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Bab akeh siki iman copot nang tengah dalan. Nggih. Nggih. Malah jaman siki akeh wong pindah agama mung gara-gara Suparmi. Ditawari Suparmi orang mempan, engko Suparmi luntur. Apa maning wong nek lagi jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Lali masalah agama lah, agama nomor 16 sing penting sen, sing penting sen, agama nomor 16. Kula tetes ibu-ibu, Bu. Jenengan umpama duwe anak ayu umpamane dilamar wong loro, sing siji dokter duwe Avanza 5, apa maning mobil-mobil ya sing gagah-gagah. Lah sing ning agamane liya, sing siji santri gledegan apal Quran, nembe men tukang pondok duwe pit kredek siji. Ontel ngelamar putrane jenengan kira-kira sing ditampa sing pundi? Ya Avanzane nopo kredeke? Kadang-kadang terbayang lah sing penting sen, sing penting sen, wong tua sing kaya iku akhirate nglangsak.
bahkan nang kuburan oh umpamane disiksa ngarep-arep donga ora dikirimi donga nglangsa Gusti ora nyono babar pisan anak-anakku suruh kemutan Allah. Jojo mun taplir genetap komat cawat padon ing lati netra kosak mangundarandir itupe mawa cakra ora nyono babar pisan anak-anakku panjenengan no dunyane kowe aku seneng kowe dadi wong sukses. Aku seneng kowe dadi wong sugih. Aku seneng aben taun kowe aweh parsel. Aben bulan kowe aweh wesel. Ning bareng aku mati kowe ora tau ngirimi donga. Aku nglongso le. Gusti kula nglongso. Salahe kula napa? Gusti ulane anggaran wong ngaji diringok anak dijaga aja kur sugih tok dijaga agama anggar wis pisah agama oh ora bisa ndongakna wong tu wong tua ngelang ya salah. Bu, nang kuburan nangis suara rintihan suara tangisan insan yang tertekan oh di dalam siksa dalam kuburnya menjalani siksa oh di dalam kuburnya tubuhnya hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya karena dihimpit bumi dan dibakar api karena dihimpit bumi dan dibakar api wong mati nang kuburan ngelangsak sing nganti mati ne ora iso nyebut la ilaha nang kuburan ngelangsak sing mati ne ora nggawa im mulane pesan pertama ayo iman tiga mati minimal bisa mati nyebut la ilaha eling bapak ibu berawo iman arep diuji teng Gusti. Ahasibannas ayut roku ayakulu amanna fahum la yuftanun. Adakah manusia dibiarkan saja mengatakan kami telah beriman kemudian dibiarkan saja? Tidak. Semua orang yang mengaku beriman diuji sejauh mana keimanannya. Betul? Betul? Lah ujian terberat teng alam dunia niki salah satunya masalah wanita lanang diuji wadon wadon diuji wong lanang mulane akeh wong akhire nuwun sewu copot imane mung gara-gara wadonan copot imane mung gara-gara lanang. Nabi Adam langsak medal saking surga Gusti kula nyuwun pangapunten.
diusir saking surga, pisah karo garwa nganti bertahun-tahun Nabi Adam alaihissalam gara-gara nderek garwane, eman garwane, cinta karo garwane, sampai karo Gusti Allah dilarang aturane. Nggih napa nggih? Siki nggih akeh demi cintane karo sing wadon dadi bakul rongsok mider-mider nepitik lebok nang kanthi demi istri niki wonten. Yang mereka-mereka demi istri, demi anak nganti diewangi korupsi wonten teng mereka-mereka. Sing pokok nggih mriki. Demi istri, demi anak diewangi judi bali wengi bentine maca kitab Taurat. Alasannya demi istri, demi anak wonten teng mereka-mereka. Nah, mriki paling wonten ya namung setunggal kali kur rata. Demi istri, anak nampi sogokan wonten. Masa ning kadang-kadang juga demi wong wadon selingkuh dilakoni wonten tiyang mereka-mereka. Pamane jaman siki sing jeneng selingkuh niki ora kur wong tua tok nini-nini, ora nom tok nini-nini selingkuh ben anak. Umur 45 tahun, anaknya bewis SMA. SMS-an bae karo carike. Sayang lagi ngapain? Kemarin pas pengajian tuh di itu sekolahan enggak datang ya. Aku di belakang loh. Kehujanan loh. masa gelenak-gelenik lanang wadon sing goda set. Ya setane be kula betak. Bulannya ora tau katokan. Bu, mulane wong selingkuh anten bae teng mereka-mereka. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Akhire anu sak boleh SMS sayang lagi ngapain anaknya moco oh ibu ketahuan pacaran lagi dengan Pak Carik. Bapaknya marah besar, jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta, jujurlah padaku. Pak Kiai senengan-nengai, coba kau renungkan, coba kau pikirkan apa yang kau inginkan. Masya Allah, senajan diluri Pak Kiai anus kepencut godaane setan, kadang-kadang ora gelem go pris, ora gelem go. Mulane jaman siki ngati-ati nggih. Eling ana wong lanang wedon wis dibojo kok selingkuh niki berarti imane bisa runtuh. Masa akhirate disiksa nang dunya hukumane rajam. Nek ora dilakoni nang ang dunya akhirate panganane daging bosok blatung tok. Kanjeng Nabi nate ningali ana wong mangani daging bosok blatung tok nangis niku sinten? Umate jenenge umat sing pripun? Umate jenenge sing dibojo selingkuh karo tangga napa wonten kathah tiyang pundi? Nyat kalah neng kalang yang agelar bandan bocar tinen konan sorem sorote tanpa dang ungwe bartopo gelap iblis lanat lah kune jeleng jelengan. Bu wonten tiang selingkuh teng mriki napa mboten? Kadang-kadang golek selingkuh nganti kebelablasan, nganti ngendog. Saking isine malah isine weteng ditokaken. Aborsi jenenge. Ngonto wong ana padha aborsi niku padha karo matine wong nek ora gelem tobat saut neraka. Wah.
bombong banget, Allah aku bombong banget, Allah aku bombong banget, Allah aku bombong banget. Putrane Nabi Adam akhirnya bunuh dulure piyambak gara-gara wong wadon. Ulane wong wadon iki ana sing ngendika bisa dadi racun dunia. Ning wong wadon iku juga bisa dadi sumber kebahagiaan, sumber kekuatan. Njenengan tingali Pak, nang dunya niki seakan-akan tidak ada orang besar tanpa dukungan wanita yang kuat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjuang luar biasa gara-gara ada Siti Khadijah, wanita yang luar biasa. Teng Indonesia ada Pak Harto Rin kuat jaya gara-gara ada seorang yang namanya Putin. Putin ninggal langlung lempur. Pak Karno gara-gara ada Ibu Fatmawati. Ngene monggo. Jadi orang-orang besar niki tidak bisa lepas dari dukungan istri yang kuat. Maka dari itu salah satu yang diangkat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah wanita. Jamane Kanjeng Nabi dereng lahir, ana wong lahir nang wong wadon isin pendem urip-uripan. Isin. Mulane niki jenengan kudune matur nuwun Bu, lahir Kanjeng Nabi dadi urip. Nek ora tanang dadi nang kalen. Dadi orok. Nggih napa nggih? Eh mulane Kanjeng Nabi rin pas lahir niki masyaallah mengangkat derajat wanita sampai dikatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga di telapak kaki ibu. Telapakane be surga pan mening dengkule. Mulia banget. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Tapi niki aja buntute dene. Surga di telapak kaki ibu niki surga anak. Surga anak di telapak kaki ibunya. Artinya anak nganti duraka karo wong ibu, oh aduh surgane. Surga ibu di telapak kaki suaminya. Dadi anggar suami taat, suami bener, wong wadon niku taat. Nang ana wong wadon ora taat, surgane aduh. Lah surga suami di telapak ketaatane karo Gusti Allah. Dadi anggar ana wong lanang taat karo Gusti Allah, wong wadon kudu taat karo sing lanang, anak kudu taat karo wong wadon. Nek ora nglakoni kaya niku adoh surgane. Mula saking menika semidah malih ujian terberat wani apa meneng anggar duwe wadon kaya niki. Wonten apa mboten wong sing kaya niki niki? Ke niki wong wadon iki rewel nang kasur ngomong, nang sumur ngomong, nang dapur ngomong. Dadi wong lanang duwe wong wadon kaya iki kaya wong turu nang pinggir lembut gedhe. Wis rapet ae ngang. Jurnalisi teplek bojone dhewe. Sing lanang takon sepisan jawabe telu likur. Bu, anu duit arisan wingi apa selewi? Duit bae. Ora mikir. Konyangoni bocah ke sorong minggu, pajak tak lunas kabeh, kue nganggul duit kue dihitung matane. Ana wong wadon ngomong mata barang. Angger wong lanang ora sabar bisa plak plek. Ngene apa nggih? Mulane wong lanang kudu sabar. Wong lanang kudu sabar ngurusi bojo sing rewel kaya niku. Oh, ganjarane berlipet-lipet. Mulane berbahagialah wong sing bojone rewel, golet ganjaran ora doat. Nang omah sipo iku sabar tok tebluk-tebluk tak ada. Allahumma. Allahumma. Eh, mau ana wong rewel lah kaya kowe ya sing lanang sing sabar. Nek ora bisa plak-plak. Ning ngati-ati, ana wong wadon kok ngomong kaya kowe karo sing lanang, edek banget landrate Gusti Allah. Bulane niki isen-isen raka kake wong wadon ya ku. Lah sing paling akeh critane wong Karangrejak. Critane ku. Critane. Nek ya kenapa kok wong Karangrejak? Sebab kula nu diundang nang Karangrejak. Ngomong kebumen ya percuma teka ora. Wong Karangrejak kan akeh sing rawuh dadi umpama ana sing padha wani karo wong lanang men krasa. Nggih? Nggih. Nggih. Ya jane wong wadon selingkuh, jane wong padha selingkuh hukumane rajam kala wau. Siki akeh. Wong nabi be ora tahan Siti Hawa, apa maning kiai, apa maning lurah. Apa maning
Mulane akeh perangkat selingkuh ya anu. Teng mereka-mereka guru selingkuh ya anu. Kiai selingkuh. Ora terang. Nah, mulane jaman siki ujian, ujian berat. Ngene apa nggih? Nggih. Mulane aja monggo sareng-sareng lanang wedon sing bajan bisa jaga martabat, moga-moga nampi ridho saking Gusti Allah. Allahumma. Allahumma. Ujian iman sing gede maning anak, Pak. Ujian anak. Muga niki sing gede maning ujian harta. Akeh wong wadon kesuwan, akeh wong ora tahan karena harta. Mulane saking menika monggo semua orang yang beriman arep diuji teng Gusti Allah. Sing sugih ya diuji. Gelem leman apa ora. Sing melarat ya diuji. Gelem sabar apa ora. Jabate yo diuji bodoh apa ora rakyate yo diuji bodoh taat apa ora salatuna salamu ujian paling berat ujian para nabi. Ana nabi diuji kon nyembelih anake dhewek. Nabi Ibrahim alaihis angger tiyang mriki diuji kon nyembelih anake dhewek kira-kira apa dipraktekaken. Ning Nabi Ibrahim oh karena cintane karo Gusti Allah apapun perintahe dilakoni. Nek tiyang mriki boro-boro nyembelih anak nyembelih dompet be ora mentu. Ngene apa nggih? Umpamane nyembelih anak, anaknya mesti protes aja nyong yo kowe nini-nini bae sing wis apa. Anak nabi diuji dibakar urip-uripan. Nabi Ibrahim alaihis anak nabi dipun paringi ujian sakit menaun. Nabi Ayub alaihis anak nabi dipenjara tanpa kesalahan. Nabi Yusuf alaihis tetap tegar. Inilah nabi. Mulane anggar ujian-ujian kaya niki kok teng aring wong Karangreja ora ana sing lulus. Anggar ana sing lulus siji bae nang Karangreja ana nabi. Nabi Paijo. Ning anu ora lulus ora ana. Mulane monggo niki kangge renungan kangge kula panjenengan saya ujian-ujiane wong iman pirang pirang, moga-moga jangan dicopot imane nganti pecah nggawa iman nyebut la ilaha siki akeh wong mati ora nggawa iman mati dipendungi wong gara-gara nyolong tempe. Tempe urip niku selingkuh mati ana gara-gara bojo selingkuh bojone mungguh tower garep mati anjlok kang tower niku wonten. Zaman kula alit mboten nonton tiyang njlukang tower. Sepur napa dereng wonten tower. Ana wong pacaran ora disetujui calon mertua garap ndlindes sepur. Allah sune sehidup semati kita berdua yang kalau enggak ketemu di sini biarlah ketemu di sana di neraka monyong. Wong mati bunuh diri ki ora ana dalan mung surga, nggih? Ana wong mati mabok numpak motor ngebut banter banget boncengan karo sisri. Gara-gara minuman keras. Sungkel mati.
Sekiake wong mati gara-gara minum sabu-sabu, pil koplo, pil gedek, ciu, cimeng, magadon, marihuana, topi miring, apek, whisky. Ya pal wong gawe ning rokna wong kene. Minuman-minuman keras kuwi biang keladinya dosa. Akeh wong mati suulotima gara-gara minuman. Gara-gara minuman keras banyak terjadi pembunuhan. Gara-gara minuman keras banyak orang terjadi bunuh orang lain. Gara-gara minuman keras banyak terjadi tawuran. Betul? Minuman keras minuman setan. Kalau minuman setan diminum manusia, setan mau minum apa? Monyong. Ulane monggo lare enak anak-anak kita jauhkan dari narkoba, jauhkan dari mirasantika. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Sebelum aku tahu kemerusakan jiwaku, sebelum aku tahu kembang hancurkan jiwaku, sekarang tak dan tak akan kau minum lagi walau secuil. Gara-gara kamu orang bisa menjadi gila, gara-gara kamu orang putus sekolah, gara-gara kamu orang bisa menjadi edan, gara-gara kamu hilang masa depan. Kembali ke le. Jadi monggo ada satu kisah, Bu. Ada satu kisah. Wong lagi wukuf teng Arafah. Pun ate wukuf teng Arafah dereng. Kepengin apa mboten? Kula paringi carane purun. Nggih mangkat. Pengin ora mangkat-mangkat. Oh, dereng wonten sangon ngurus daftar wis ora ngusang malah disangoni saking mriki. Living cost namanya. Ana wong lagi wukuf teng Arafah maca syahadat nang ngarepe watu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kemudian ngantuk terus sare. Di dalam sare niku ngimpi. Ngimpi terjadi kiamat, Bapak Ibu prawo. Bumi digoncangkan segitu goncangnya, matahari didekatkan segitu dekatnya, air laut tumpah ke darat. Angin topan bertiup dengan kencangnya, meluluh lantakan semua yang ada. Bintang-bintang di langit bertabrakan satu dengan yang lain. Semua yang hidup mati bareng tanpa persiapan. Terjadi kiamat, kabeh wong bakal mati. RT-ne mati, RW-ne mati, kaure mati, lurahe mati, camate mati, kene urip. Lah wis diomongno kabeh ya kabeh ora usah dirinci-rinci. Setelah pejah wong dihisap. Sampunipun dihisap dipun paringi buku siji-siji catatan amal sing bukune iki jaritane sepanjang mata memandang isine 90 selembaran lebar catatane amal-amal. Termasuk ngaji kaya niki dicatetin nang malaikat wong wau malaikate dugene sareng kula. Catet di Mbah Karto ngentut pindho. Bu Sisri angoping telulas Jarot nah dicatet sing api-api kula nampung ngutangen tengen sing eleng nganggo tangan kiwe. Lah kala wau tiyang kala wau nampane nganggo tangan kiwe gerep dilebokaken neraka. Tetapi sesampunipun dipeto teng neraka teng malaikat pintu
neraka tertutup. Terus pindah nang ngarep pintu sing nomor loro tertutup. Pintu sing nomor telu tertutup. Pintu sing nomor papat tertutup. Sampai pintu ke pintu, pintu yang ke pintu pun tertutup. Malaikat ndonga, "Duh Gusti, niki kepripun? Wonten tiyang badhe kula lebetaken teng neraka, kok pintu neraka ketutup sedaya niku kepripun?" Terus wonten dawuh, "Eh, malaikat, lebokno nang surga, kowe ahli surga." Terus akhirnya pun dibeto teng surga, pintu surga tertutup. Akhirnya pun nembe terbuka setelah dibaca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Belah tiang kala wau mlebu niki ternyata kuncine surga la ilaha. Mulane Kanjeng Nabi janji sapa becah netepi la ilaha illallah dakhalal jannah. Senajan premanasan gawe, asal pecah, sedurunge pecah tobat, insyaallah surga. Malah kula mireng niki preman-preman diarep-arep surga sing gelem pada tobat. Mulane berita gembira kepada preman-preman Karangreja, Anda secepatnya ditunggu surga. Nggih. Nggih, asal gelem top. Niki mulane monggo nggih, aja ngremeh kayak preman nggih. Lakune menungsa ora mesti siki kaya niku urung mesti mengko. Nggih napa nggih? Luwih ngeri. Mesti ngibadahe ngoten lho, luwih ngeri sadise mboten. Bu, siki kaya kowe mengko. Sapa ngerti gelem ngibadah Allahumma? Allahumma preman tobat surga, kiai nekat malah neraka. Lah menyane saking menika sepindah malih Bapak Ibu rawuh. Jenengan umpama menika tah pecah nyebut la ilaha. Kula nanggar kerep mati nyebut la ilaha illallah dereng saged matur mawon karo Pak Camat kajenge pecah diundur. Saged napa mboten? Tun padha-padha nembe kerep laporan Pak Camat, malah Pak Camat pun dibetorin. Jadi mulane mboten saged titip-titipaken sing jenenge iman kudu digawa dhewe-dhewe. Mulane ngendikanipun kiai yang sepuh, "Jadi tu imanakum biqauli la ilaha illallah, anyar-anyaran terus iman iro kelawan zikir la ilaha afdhulu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amplope dislesepke la ilaha illallah rokoke diontalke la ilaha illallah wedange dicawiske la ilaha Bu, niki njenengan cukup la ilaha illallah, lain-lain urusan panitia. Maksud kula pada zikir sing ikh sebab akeh wong maca pada zikir pada tahlilan ning mripate ndelok nang pacitan. Pacitane gedhe. Ngger sing ngundang wong sugih. Nang ngger sing wong ngundang wong ora duwe pacitane sukro. Kaya sukro ganjel nang mulane monggo pindah malih. Monggo aja pisan-pisan pecah nek ora netepi la ilaha. Kula ngaturi priksa niki rahasia ampun cerita sinten-sinten nggih. Wingi tanggal wulan Sa'ban tanggal 15 niki Gusti Allah sudah memberi SK kepada malaikat Israel. Sing SK niku isine daftar tiang-tiang sing badhe pecah tahun niki. Niki mbuti catetis sedaya kantun pelaksanaan. Malah ngen kula pun mulai diberangkatkan minggu wingi tiang tiga. Niki sing rawuh kinten-kinten wonten napa mboten niki sing mlebu catatan niku. Kayane tanah iki. Umpamane wonten sing taun niki ya monggo lah donga dinongo sugeng tindak Mbah. Muga-muga husnul khotimah Allahumma. Muga-muga husnul khotimah Allahumma. Allahumma. Amin ya robbal. Mulane monggo paling ora bisa nggawa iman nyebut la ilaha illallah. Nggih. Lah nek wis taun iki ya ora ana dalan liya kejaba kedah tobat.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Umat Rasulullah walaupun sepanjang hidupnya berbuat dosa, tapi sebelum mati dia bertobat kepada Allah. Walaupun nyawanya sudah ditenggorokan, sudah tidak berbuat apa-apa, tapi matanya menatap kepada Allah, hatinya sungguh-sungguh untuk minta ampun kepada Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akan mengampuni semua hambanya. Inilah mahaan luasnya ampunan Allah, tidak pernah bosan untuk mengampuni hambanya. Tapi sayang seribu cahaya, kadang-kadang kita sombong, tidak mau minta ampun kepada Allah. Langsung nangis. Nengar Mas Cebra nengar cerita tobat telinga negeri. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Umat Rasulullah walaupun sepanjang hidupnya berbuat dosa, tapi sebelum mati dia bertobat kepada Allah. Walaupun nyawanya sudah ditenggorokan, sudah tidak berbuat apa-apa, tapi matanya menatap kepada Allah, hatinya cukup-cukup untuk minta ampun kepada Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akan mengampuni semua hambanya. Inilah mahaan luasnya ampunan Allah, tidak pernah bosan untuk mengampuni hambanya. Tapi sayang seribu sayang, kadang-kadang kita sombong, tidak mau minta ampun kepada Allah. Bu, kabeh wong mongko anggur wis pecah, kabeh rumangsa dosa, kabeh rumangsa mlebu neraka, kabeh rumangsa disiksa. Satu-satunya sing diarep-arep syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu, satu-satunya sing diarep-arep namung syafaate Rasulullah sallallahu. Muga-muga niki sing rawuh padha nampi syafaat saking Kanjeng Nabi Allahumma. Kepengin nampi syafaat saking Kanjeng Nabi napa mboten? Kepengin apa mboten? Nek kepengin paling ora jang lakoni dosa telu. Ngertos napa dereng? Ngertos napa dereng? Aturaken mboten? Aturaken apa mboten? Siji, nek jenengan kepengin nampi syafaat saking Kanjeng Nabi, ampun ngremehke salat. Nggih. Nggih. Sebab ngendikanipun Gusti Allah, tanda pengikut Kanjeng Nabi salah satunya adalah tarohum rukaan sujada, tansah ketinggal ruku lan sujute. Mulane monggo Kanjeng Nabi sampe nate ningali ana wong dikepuki sirahe nangis, niku sinten? Umat jenengan Kanjeng Nabi. Umat sing kepripun? Umat jenengan sing sehat ning boten salat, napa wonten kathah tiyang pundi karang rejah? Sangsaya suwe sangsaya sore, jam kula wis jam setengah lima. Tetelengipun wis mulai cengklungen, kayane suwe ngadege. Oh walulu, oh ya. Bapake bapake, terus napa ora? Teteleng wis mulai kleset kleset, kayane gegere wis mandan bengkek. Oh walulu, oh ya. Monggo kangge termeso kita dengarkan sinden Laura badhe ngajak Ayu salat dados. Ngesah subuh
Sinden, sinden laura. Apa tam? Lanang ora, wadon ora. Sembarangan tam. Deleng raine ta lanang ning suarane wadon. Iki das pundi? Kondredile tam. Ampun duit. Saru. Jan. Laura, lanang ora, wadon ora. Main kotak bar ngaji tak buka ke. Amplope. Ayo, terus. Sinang alun-alun karang rejat. Aring pundi sih. Sing gawene mentu tengah wengi kae lho. Sing kadang-kadang nganting-ngantingan tembangan aku takut were-were-were kemana mana. Were-were-were aku takut were-were-were kemana mana. Were-were-were. Ya. Makasih lho, Om. Sama-sama Mas Bawar. Udah sore. Kembali ke le. Monggo nomor 1 nek kepen nabi sapa ngajak Kanjeng Nabi. Ampun ngremeh ke sholat nge aboto kaya ngopo sholat dila kone caangon penek no blimbing kuwi donyo penek no kanggo baso dodo tiro kometir beda ing pinggir tonto mono somatono kanggo sebo mongko sore buku padang rembulane buku tempar kalangane ya sura. Sapulito mel-mel bu pun sayah nopo dereng alhamdulillah udane prei. Ayo sing penting didongake bu pak sholat 5 waktu dilakoni nggih. Syukur-syukur berjamaah Kanjeng Nabi janji sapa sing padha gelem jamaah arep dipun paring anugrah 5 perkara dirupani 5 perkara layu sibuhu fakrun fit dunya. Siji ora arep malam dadi wong fakir nang alam dunya. Uripe gampang tentrem. Uripe tenang. Adem ayem anteng. Ki sing jenenge sakinah mawaddah warahmah diomongno gampang ning lakone abot. Diomongno gampang ning dilakone abot. Angel. Alari karewel. Mulane monggo dilakoni sarang-sarang. Nomor lorap dilangi siksane kubur. Nang kuburan ora nampa siksa. Nomor telu yoto kita bahu biaminihi nopo buku amal nganggo tangan tengen wong sing padha rajin jamaah. Nomor papat mawat siratal mustaqim bandere kaya kilat. Nomor 5 dilebok nang surga ora disap ora denadap ning kosok baline sapa ngremehke salat kenang bendu rupane 12 perkara dirupane 12 perkara mboten kulo aturaken anu wis sore. Bentuk rolas perkara salah si jenis jabut nyawane sakit sing luar biasa. Niki contohnya RT niki. RT wayang. Wong wayang kok wayang. Lurai ya lurah wayang. Rakyatnya rakyat wayang. Ning kubur agamawan. Anak RT kok mboten salat? Nonton mboten. Malah nganggo duwe cimpitan go kondangan. Nonton apa mboten? Ya panitia pembangunan jalan kok pada mlebu omahe dhewe. Nonton mboten? Niki RT-ne niki. Malah kadang-kadang dadi panitia pembangunan masjid semen-semen pada mlebu omah. Iki lho.
Nek ana wong kaya niku jabut nyawane sakit sing luar biasa. Niki sing jabut bengi kiri sini. Oke setan iki. Oh malaikate urung dadi. Karo tangan mawon, Mbah, aku dikongkon Gusti Allah kon mrindah sampean nonton mriko. Klentap gambar neraka. Wong padha ninggal salat weruh neraka, mripate merem, tangane gegep, sikile gedol-gedol, kadandang lambene ilate medal kecakot mboten krasa. Gembor-gembor panah. Dikunceni ana gedhong ana wong mati masa urung jabut nyawane. Kecemplung kubur kaya kecemplung segoro, nangis-nangis Gusti orangnya ada babar pisan ada siksa sing kaya mungkin orangnya ada babar pisan ada siksa sing kaya mungkin Gusti arekala nengkolo neng dunyo kalau boten sholat kalane nang donya kula mboten nglampahi salat malah kula kathah duit rakyat sing mboten tak balekke Gusti kula nyuwun pangapunten Gusti kula mboten ngertos nek wonten siksa kaya niku nek ngertos kula badhe salat kula badhe wangsul kula badhe nglampahi salat ana wong ngaji direngok enak. Wong Islam ora salat arep dipun siksa nang Gusti, saestu kula riyen boten ngertos niki kula mun ngertos kula badhe wangsul badhe salat ora bisa. Wong urip kur sepi. Mati sepi. Kemien aku dadi RT. Kanggo duit cimpitan nggo kondangan. Jane niku namung utang badhe kula sarutangi dereng sempat kula mati. Kula badhe wangsul tanggal mujune badhe kula sarutangi ora bisa. Mulane aja slimpat-slimpet duit ra. Ya, cipitan duit e wong aja dibet. Bu. Disiksa. Suara rintian. Si mulane siksa nang kubur takoni malaikat mboten saged jawab man robuka sapa pangeranmu pangeran Diponegoro imammu Imam Bonjol ditimbang amal enteng senajan amal ya bagus-bagus kok salat ditinggal enteng timbangane dilandrat neraka saudara-saudara. Perlu saya ingatkan, kalau kita ingin mendapatkan syafaat dari Rasul, maka kita harus berusaha menjalankan sholat lima waktu dengan sebaik-baiknya. Karena apa? Karena sholat itu adalah amal yang pertama kali dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagus sholat kita, mudah-mudahan bagus pula yang lain-lainnya. Tetapi kalau sholat sudah kita remehkan, kita akan mendapatkan ancaman di neraka. Untuk itu, sekali lagi saya ingatkan, sekali merdeka, tetap merdeka. Mari kita jalankan sholat dengan sebaik-baiknya, saudara. Mengapa? Sinten iki? Itu harus diupayakan ya. Jangan ada seorang pun yang meremehkan sholat, oke? Oleh karena itu perlu saya tegaskan, manakala saya menjadi presiden di negeri tercinta ini, saya selalu memberikan keteladanan dengan memberikan dan membuat masjid di mana-mana. Itu sebenarnya merupakan contoh dan dorongan kepada masyarakat untuk menjalankan sholat berjamaah. Oleh karena itu dulu juga ingin saya dirikan di desa Kali Karangreja ini, tetapi karena jalannya juga belum bagus maka kemudian saya tunda.
Sekarang saya sudah tidak ada, masa instruksikan kepada Bapak Camat Karangreja untuk melanjutkan daripada cita-cita saya. Oleh karena itu, sinten iki? Kula. Nah, mulane monggo sarengan salat dilakoni niki. Nomor loro nek kula panjenengan kepen nampi sak pangat sak kanjen Nabi, ampun duraka karo wong tuwa nggih. Ridhane Gusti Allah tergantung ridhane wong tuwa, murkane Gusti Allah tergantung murkane wong tuwa. Bila kau patuh pada rajamu, tapi patuhlah pada ibumu. Bila kau takut pada rajamu, tapi takutlah pada ibumu. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Tulang rusukmu dari air susunya, jiwamu gosok karena kasih sayangnya. Dialah wanita satu-satunya, tempat tertutup tak ada batasnya. Tempat kau memuja. Yang berundut abang laris. Abang wis kesoren. Kembali ke le. Si nomor telu. Nek kula panjenengan kepengin nampi kamulyan. Nampi sapangat. Aja ngasi mati bunuh diri. Nggih. Bukti uji sing kaya ngapa berat pun. Ampun ngantos putus asa saking rahmate Gusti. Nggih. Ujian musibah niku tujuane saking Gusti Allah nawontan kalih. Sing siji gondorong men menungsa eling karo Gusti Allah, nomor loro go nyaring endi sing ikhlas endi sing boten ikhlas. Ngaji kaya niki sing ikhlas karo sing boten ikhlas raine beteton. Nek ora keton ya udu wong. Masa wong ora ana raine. Nggih. Diuji apapun beratnya, ampun ngelokro, ampun putus asa. Bab ujian ini kegondorong menemungsa iling karung Gusti Allah. Sebab menungsa ini orang dipun paringi musibah, orang dipun paringi masalah, kadang-kadang orang iling karung Gusti. Wong dela-dela takon kiai gue biasanya nu kenang masalah. Bojone selingkuh takon kiai ini. Rezeki seret takon kiai. Anaknya angel diatur takon kiai ini nembek uli arisan. Orang tahu takon kiai ini. Takonnya karo dealer paling, anu mas badai kulo tutup niku kirang pinten nggih. Tapi badai amprah malih gawe 3 tahun. Nek ana masalah takon kiai, nek uli arisan dealer. Nggih napa nggih? Nang masjid ana wong berbesmili nganti suwe ngubung natasbih kuwi biasane nu kenang masalah. Ning masane panen ora tau nang masjid. Nang omah ku ana suara astagfirullah, astagfirullah ku biasane wong mriyang. Dadi mlebu omah ku ana astagfirullah wong mriyang. Biasane nek ora mriyang biasane lagi ngobrol, nek ora nonton TV ya ngobrol cerita wong liya. Nek mriyang astagfirullah. Mriki kaya nek anggar suara wong grenyem-grenyem karo astagfirullah ku biasane wong mri. Jadi wong mriki ya perlu digawe kaya kue men ending. Jadi mriki. Musibah-musibah, bencana-bencana tujuane go nyerek men menungsa eling karo Gusti Allah. Mulane sak menika sepindah malih kula pansaya aja ngasi
napa putus asa saking rahmate Gusti Allah. Bapak Ibu para rawuh kagung serabut ingkang menika, kula panjenengan dipun paring musibah harus sabar, dipun paring nikmat apapun kula panjenengan kudu syukur. Malih kangge intermeso kita dengarkan lagu syukur. Coba bayang no sepiro ake nikmat dang wis koto Jahitilillah bi alil badri ya Allah. Sedulur eningo kabeh menungso bakale sedo, nek wis sedo ora iso muli meneh, mongko dibagi loro, sebagian mlebung surga, sebagian mlebung neraka. Bejo sing mlebu surga, cilaka sing mlebu neraka. Kula elinga, elinga, elinga. Sapa sing akeh syukure bakal ditambah nikmate. Sapa sing tansah sulaya besok bakal nampa siksa. Sing akeh syukure gedhe nikmate, sing kufur gedhe landrate. Sapa sing ake syukure bakal tembang nikmate. Sapa sing tansah sulaya besok bakal nopo siksa. Besok bakal nopo siksa. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Nomor berikutnya pengikuti kanjeng Nabi Ruhama Ubainahum welas asih karo padha-padha napa malih kula aturaken kula wu karo wong tuwa karo dulur karo tangga sing padha welas asih nggih. Umat Islam sekarang terkenal malah dudu kasih sayang tapi malah terkenal sadis, teroris, bengis, ndricis, nelekutis, masa sing tukang nyolong ya wong Islam. Sing tukang selingkuh wong Islam, malah kadang-kadang perangkat desa. Tapi perangkat desa mereka-mereka, mereka sih sing tukang selingkuh jebulane malah gurune. Masa ya wong Islam, sing tukang korupsi ya wong Islam. Lah niki monggo wong Islam nek kepengin dadi pengikut Kanjeng Nabi, tingkatkan semangat kasih, semangat gotong
semangat ukhuwah Islamiyah. Sareng-sareng nah kembali karo tonggo ngendikane pun Kanjeng Nabi isnani la yadzurullah yaumal qiyamati qati'ur rahim wa jarusuk. Ana dua golongan menungso sing ora diteleng nang Gusti Allah. Sinten? Siji qati'ur rahim, wong sing mutus hubungan silaturahim, wa jarusuk lan wong sing elek karo tangga. Karo tangga elek be kaya niku apa maning karo dulur. Padahal jaman sing karo dulur akeh sing ora akur. Gara-gara rebutan warisan kakange tega karo adine. Karep mateni adine niku wonten. Kula weruh langsung nang TV. Gini apa nggih? Malah anak adine tega karo kakange. Wonten. Bahkan karo ramane tega. On. On. Mila saking menika monggo kula pansuh kepengin nderek Kanjeng Nabi tingkatkan semangat kasih sayang kepada sama-sama. Sopo welas asih nang dunyo arep diwelas asih nang Gusti Allah. Sopo welas ali kalau makhluk insyaallah arep diwelas asih nang Khalik nang Gusti Allah. Kemudian sing nomor 4 kula panjenengan kepengin dadi pengikut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih yabtaghuna fatlam minallahi wa ridwana goleti rizki sing halal sing barokah. Sebab Kanjeng Nabi nate ningali ana wong wetenge gedhe maju perut pantat mundur jorokaken kecemplung segara getih campur nanah nangis niku sinten umat jenengan umat sing pripun umat jenengan sugih ning dadi rentenir napa wonten kathat yang putih karang reja bakonane. Sing padha dadi rentenir hati-hati kecemplung segara getih campur nanah termasuk wong sing tukang mindah-mindah wates niku tunggale termasuk dadi bakul rongsok sing mider-mider malah sandal dilebokna kowe tunggale termasuk panitia-panitia sing tukang slimpet-slimpet duit rakyat tunggale. Moga-moga tiyang mriki pada seneng golek-golek rezeki sing halal Allahumma ya sedhik kang halal insyaallah barokah Allahumma. Moga-moga tiang mriki pada guyub rukun Allahumma. Insyaallah nek wong pada guyub rukun arep ditulung nang Gusti Allah Allahumma. Termasuk niki bangun dalan kaya niki insyaallah angger ora guyub masa dadi ya. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Senajan mungkin nonton sumbangan-sumbangan saking wong sing kagungan, tapi nek ora ana dukungan rakyat ora bisa dad. Ora bisa dad. Niki pramila saking menika monggo niki saya nderek bungah kula bali masyarakat mriki sing monggo disengkuyung keguyubane sengkuyung kula panjenengan nulpados rezeki rezeki sing halal dene sing terakhir sing bisa ndadekaken kula panjenengan bahagia nderek Kanjeng Nabi simahum fi wujuhihim min athari sujud tanda sing terakhir tansah ketinggal bekas-bekas sujude tegese tiang-tiang sing senantiasa junjung budi pekertine. Monggo kanthi nderek Kanjeng Nabi kanthi nyontok akhlake Kanjeng Nabi kula panjenengan so insyaallah dibimbing sarang-sarang Kanjeng Nabi wonten dalam swarga. Kanjeng Nabi dingin dikakon tentang Al-Qur'an laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah temen wonten diri rasul wonten tulodo ingkang sae. Tu innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Ora diutus Kanjeng Nabi kejaba kanggo nyempurnakan akhlake menungsa. Mula sarang-sarang monggo kanthi mengeti biasa dalam junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarang-sarang nyonto prilakune Kanjeng Nabi, muga-muga kula panjenengan sarang-sarang Kanjeng Nabi mlebet wonten dalam surga. Hey!
mawon kang saged tulaturaken mbok bilangin kula matur kirang nuju prana kula nyuwun gunging sih samudra pasami monggo sareng-sareng pun tutup ganti wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin robbana atina fiddunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin amin amin ya robbal kupat dipun siram santen setulepat kula nyuwun pangapunten monggo pun tetep sareng kanthi wasan amdal sampun billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suka.